Napa nih pripun? Kopi kok adem. Lampun jenengan tinggal kawit mau kok niku kok. Harusnya kan garansi toh. Duh, Kebetulan niku nggih garansi ngono. garansi nggih repot to Mas. Kau Kopi rego 3.000 njaluk garansi to Mas. kecewa ke pelanggan. Angel temen tuturamu. Angel temen. Lo ngopi. Iya, Bang. Iya, tak kirim saiki Mas, tak kirim. Saya kudune jenengan nggih sadar, iki nggih bakulan butuh modal Mas. Temen Kalau boten tuturamu. sadar nggih boten nunggu ten mriki Angel Mas. temen. Kakeane Mas. Lah emangnya modalnya tumut London apa pripun? Angel temen tuturamu. Napa sing paringi? Angel temen tuturamu. Nggih boten to Mas. Modale arta kok. Jenengan kok udut pripun? Angel temen Udut Cikarang Mas. Lanang Mboten angsal. tuturamu. daripada kula nginang. Kabeh napa gak? Mboten angsal udut Mas. Cikarang. Wah ngurusi awakmu ren entek kok niku. Jenengan iki pripun? Nareke rame mboten? Ya alhamdulillah Mas. Saking dalu jam 11 toh, nyami misal setunggal nih. Alhamdulillah. Ah nggih. Penting syukuri mawon. Wong kula nggo kartu di sampingan kok Mas. Kula nggih sami mawon iki wis keadaane sepi ngene iki sakit sing Ning ramal togel. aduh mboten angsal niku. Mboten angsal. Mboten napa-napa toh. Kula nggih sepi Mas sami mawon. Wis sepi kabeh do utang aduh. Tombok Nangis to Mas. Tombok. Deloke, Mas. tombok terus iki ya. Dan remuk piye iki. Duh. Lain kali mboten angsal ngoten nggih Mas. Mboten nangis pripun. Mboten angsal utang. Asasi lho Mas. Kayak Lah bayar kayak itu ya. hak asasi pripun? Aduh jenengan kok. Diutangi mboten bisa dodol. Aduh lah terus pripun? Jenengan niku lho nek diomongi kok angel timan. Jenengan ngeyek terus. Kekeane Mas. Anane wong gogel diutangi. Pun lah. Kula kesel omongan kalih jenengan. Kula Pon. Jenengan mau goleki rencange sampean to. Lah niku pun dugi tiyang. Sinten? Lah niku Bung Karno. Lho, Bu. Saya ikut ini. Pun 13. Gurune teko pundi niki? Kuwi ada guru. Oh, ngoten nggih. Nggih niku mau goleki jenengan niku mau. Kopi. Kopi napa Mas? Kopi Kang, Mas. Kopi Kang enak, Mas. Syarat Oke sih. Nggih. Wes sing supe Malang to. Judure kanto. Lah niki lajeng damel film kok Mas. Mas kopi, Mas. Jenengan niku pun kelas 3 lho Mas. Tambahi Mas jadi kopi ini loh. Pun kelas 3 nggih dereng bayar lah terus pripun? Gratis, guys. Mas utang gak oleh to, Mas? Ndak boleh to Mas. Ingat tutur kok. Ampas mawon niku Mas kelas kene. Mubatir nek ampase mboten telas niku Pri tante-tante terus mau. Bocor ngene. mboten angsal udut Mas. Niki kawasan bebas udut. Monggo. Monggo Mas iki Mas korek Mas.